Bar iki apa? Ya iki mumpung larase sik Slendro Songo. Mas Edi tapi rebabipun Mas ben diasta karo Bu Kesi engko sing suluk ben genduk niken mergo iki request pamundhut saka Bu Lurah. Iya, le manti-manti sangat luar biasa aja nganti lali. Coba tak aturake rebabe. Nggih. Nggih. Alon-alon dhisik. Ha iya, alon-alon. Wiwit saka sing klasik luwih dhisik saya anget gek dijumenengake warangganane. Iya. Mboten ki yo mang minggah Mas. Nggih, coba kaya apa nggih. Ngono ya mesa ngasta anduk lho nggumun nggih. Arep ngelapi apa? Matur nuwun Mas Edi, terima kasih sangat luar biasa iki. Ha iya, luar biasa kuwi. Ing atase tukang parkir iso ngrebab jos. Ayo. Sing parkir kancane dhewe ra bayar. Kayune Purwa sejati nduk niken nggih. Jenengan tak tak lilani ngaturake salam hormat kepada para pengunjung malam hari ini luar biasa. Ini adalah Niken Mania dan juga Cahyo Lovers. Caksi Lovers. Caksi Lovers saya. Iya, ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken kagem sedaya ingkang sami lenggah sami rawuh. Mugi-mugi panjenengan sedaya khususipun Bapak Lurah, Bu Lurah, Pak RT, Pak RW, Bapak Kapolsek, Kapolres sedaya para tamu undangan VVIP. Semoga tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, sehat selamat wilujeng, tansah pinaringan berkah barokah, terus rezeki sing nomplok. Muga-muga saged nanggap Bapak Kuntadi kalih Niken Salindri piyambak-piyambak. Amin ya rabbal alamin. Nanggap Pak Cahyo niki mboten rugi Pak, saestu biasane bibar nanggap Pak Cahyo niki benjinge niku malah rezekine saya akeh 2 kali lipate. Amin ya rabbal alamin. Niku senes omongan kula, niku omongane prewangan kula ngoten lho. Niken Salindri pancen elok tenan bocah iki ya. Ya nduk anu ben penonton iki suasanane bisa tenang terkondisikan menawi klasik mboten sah jumeneng riyen nggih sabar ngono lho. Lek sing ngomong aku mesti dipisui aku ngomalan. Lek sampean mesti manut ya karo sampean wis to. Nggih niki diparingi sing alus riyen nggih Pak Bu. Amargi nggih kalih leren riyen mengke dirungone sing alus-alus riyen mengke bagian kasare ra diwengi mawon. Lah kuwi lho penonton dong ngrungokne ora ngono kuwi ora. Soale kula niku nek wayangan niku senengane sing alus-alus riyen Pak. Masa ta Nduk? Amargi saya itu membuktikan bahwa saya itu tidak hanya gending-gending sekarang saja tapi gending-gending zaman dahulu itu mengikuti luar biasa klasiki ya mateng tepuk tangan untuk Niken Salindri luar biasa. Mungkin nek salah ampun dukani lho Pak. Bab napa? Niki mengke ora nek urusane aku lho kesalah sampean dukani. Lek karo Pak Lurah dipotong aku ora ngerti ya. Pak Lurah mosok yo ngerti. Ora ngerti ya Nduk ya. Ndak ngerti kan. Sing ngerti gur awake dhewe iki ya. Heeh, cocok lek ngono. Pak Lurah ngertine nggur lestari. Karo Puji Ningsih ayo. Pujaningsih Puji Ningsih. Maklum wong tuwek ngertine ya Puji Maya ayo. Ayo ngono kuwi. Bu Kesi wis siap coba disenggreng Bu Kesi rebabe. Siap. Nah, senggreng Pak sik. Cahyo. Dalem. Tapi mosok teng mriki mboten maju sithik ngoten Oh, boleh. Yo agak ke depan tetap gitu duduk. toh. Ning anu pinarak lho ya. Ora iso to ngerbab karo ngadeg. Ayo. Mboten lenggah mawon tapi maju ngoten lho sayangku. Oke, ya. Ya wah. Inggih sayangku. Wah, kuwi lho ditiru anakmu kuwi lho ora. Nduk Niken. Dalem Bu. Sampean mau lagi wae lek matur kok pinter men ya sampean lek mayok-mayoke bapakmu pinter ram to Nduk ya. Kula mboten mayone niki kenyataan Bu. Kula niku survei wong sing bar nanggap Pak Cahyo niku kan mesti kula survei niku Bu. Penghasilannya itu loh langsung meningkat, ya? 2 kali lipat loh Bu dirasa. Amin ya Allah berkah barokah sedayanipun lan mugi-mugi sedaya warga masyarakat kepanjen mriki panjen tansah pinaringan berkah lan barokah rezeki ingkang malimpah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ayo Nduk awake dhewe bila duit maju. Ayo wis. Ayo ngamen kan ngamen yang perapatan kan. Allahu Akbar. Heeh.
Kaya neng Bang Supace lho, ayo ndang ayo. Nah, iki malah peng-pengan kabeh. Sijine sinden ya dosen, sijine ya sinden viral. Kula calon dosen apa, Pak? Amin, amin ya rabbal alamin. Cocok. Dosen karaoke. Oh, ndek enak ya, Pak ya. Terus tak amini tembungmu elek men. Apa enek dosen karaoke. Lek mulang ku terus nang endi wae. Ning room. Allahu Akbar mboten, Pak. Ora ya. Wong guyon kok. Ken aku ki ngomong tak hati-hati mergo enek sampean malah telebang-telebung kaya ngono ora. Mboten, Pak. Lawak kok, Pak. Nggih. Nduk, Nggih. siap Cahayu? Siap, Bu. Ya Allah ayune kok sampean nggih kebaya ireng dan ketok mencorong kayak midodari turun saka langit lho, Nduk. Ning ora turun saka taksi, tenan saka langit tenan. Lah nggih kan selendangnya kan keri to, Bu. Keri ning Nganjuk. Ora melu-melu. Iki kan ning Nganjuk iki. Ora melu-melu lho. Iki ning Nganjuk, Bu. Iya Nduk. Iya. Makane sampure iki tak gawa. Oh iya Cahayu. Bu Lurah, Pak Lurah nyuwun sewu menika pancen ingkang ngersakaken gending menika danyangipun kepanjen mriki. Nggih. Coba disenggreng. Danyangi berarti lek sampun meninggal nggih, Pak. Loh, kok sik danyangi loro, Nduk. Danyang katon karo sing ora katon. Sing ora katon sampun sedo apa leluhur tumrape piyai panjen mriki lek danyang katon. Ya sing do nyang mirsani wayang ya danyang. Kuwi lek karepe ora dituruti ya ngamuk kuwi rumah samu piye. Walah, nggih nggih, Pak. Ngono kuwi. Heeh. Nggih. Toli deleteng. Ayo. Kok banter men ya? Saged, Bu. Kula pasne napa pripun? Aja lek musuh niki kan malah pedhot senare wingi. Niki napa mboten anu to, Pak? Biola to, Pak? Biola Jawa kuwi biola Oh, biola Jawa Jawa. nggih. Lek biola kae senare lak enek papat. Iki malah gur loro rebabe lebih sulit. Nah ya ngono kuwi. Pancen tak sengaja. Ayo. Saya kurang penai, Mas Edi, benar Mas iki. Saya ngak-ngaku kok ora. Engko lek nganti di streaming elek engko bojoku ya aku ya melu kenek aku ayo nggih. Kok kaya apa? Cet. Nggih. Nah, iki pawange rebab lah kuwi. Perlu kehalusan mergo rebab kuwi. Kuwi mau Pak Edi sampean. Bener Pak no. Men dipluntiri terus kok Ayo. Mula mesane bojone ning omah gur diuntir ae. Ayo. Nggih. Lah iya. Nggih. Nah. Coba ben dicek karo pawange. Nggih. Wis. Engko ngalih rono ngok ngono neh engko ora. Sik entuk keploke pipine wis abang kok. Aja to, Nduk. Kuwi piyai anteng dhewe sak rombongan kuwi lho, ora tau piye-piye. Sendika dawuh Kakang Mas. Oh, kuwi. Nggih. Coba bape begini. Nah, wis kuwi. Ayo. Ayo. Nah, siap. Perlu ngangge dinglek ora Bu Gesi? Diklek, rasa. Rasa ya. Lek anu apa ngangge pupuku sing ning kono ganti dinglek. Kok yo enek, wong yo enek anake lho. Sorry, Nduk. Ngene iki metu dhewe, Nduk. Aku anyel ya karo awakku dhewe. Anyel aku. Nduk niki kan lek ngono aku arep gawe parian kanggo bapakmu, Nduk. Alah parian apa? Tor ngono sik to. Ikan gabus makan tinta. Cakep. Pak Cahyo bagus. Bu Kesi semakin cinta. Yes. Ayo, kowe gawe parian kanggo bapakmu ayo. Duwe ora kan? Akeh tak Tadi, di. Di, heeh. Enek medhi tak wetak lho kok. Untuk kuwi, Bu. Sik. Oh. Pak Edi Nah. mangan kroto.
Kuwi wong apa manuk? Lah Pak Parian, Pak. Oh, Parian ya, heeh. Pak Edi mangan kroto. Terus Bapak Cahya Kuntadi niken tasik jomblo. ah iya. Heeh, ora apa-apa malah iso mandiring pribadi ora gagas liyane fokus untuk perkembangan seni dan budayamu. Iya. Nggih. Kula tak karo Nanang mawon, Pak. Coba kaya apa? Pathetan Slindro Songo ala Kilenan. Mangga. Yuk. Kayune para wasa jati Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Yo. Pangira jagat kadang kinar ya mambe Kambang lintang salaga Nyuwun tepuk tangan para lenggah luar biasa. Witing klapa Jawata genduk Niken Bukesi saged pinarak di tempat semula. Matur sembah nuwun setunggal pamundhut saking Pak Lurah saha Bu Lurah wujudipun suluk Pathet Songo wantah gagrag Banyumas sampun dipun aturaken dening genduk Niken Salindri kanthi pengerbab nenggih Ibu Bremoro. Iki banyak fenomena, banyak kejadian sing unik ning ya janjane mprihatinake, Nduk. Piye? Nah, akeh saiki ya pamane ya iki karo diajeng karo sapa jenenge Umi iki sik kanca kentel akrab. Ning sok-sok iso bentik, sok-sok iso geger mung perkara rebutan lanangan, ya ta. Saiki aku kepengin ngerti ngecek kepribadiane cah loro iki. Upamane Mbak Diajeng iki wis duwe pacar, ya, Mbak. Duwe pacar apa bojo wis bebas, pokoke duwe sambung rasa tresna. Delalah sampean ngonangi lamun to pacarmu kuwi jebul selingkuh karo si Umi Habibah iki ya. Modele pawakane lak kaya wong selingkuh to wisan iki.
Kira-kira ekspresimu jangan nganti aja direm aja piye-piye ning seperti apa adanya. Pokoknya nesu Umi pun juga bisa membela diri dengan argumen-argumenmu sendiri. Ya. Sampake dhisik songo yo ben gayeng caloro. Yo, petok iki. Nyapa kowe guyang-guyu? Nyawang aku. Orang guyu. Ora usah ndelok-ndelok wae. Ngomong no. Lah mbiyen aku ngene kok. Ngene piye? Kowe rasa alasan lho ya. Nyapa? Kowe nyapa kok nyedaki pacarku? Ora Piye aku lho ngerti weananmu. Lah iya ora salah. Kowe ora ngerti sandal karo sinden? Wis tahu. Wis tahu pengalaman iki ngene iki. Berarti kowe wis bola-bali sandal karo sinden? Urung. Gak. Iya ya. Kamu ora mencra-mencra lho ya. Iya ya cangkemmu. Malah nyakem-nyakem aku. Lah piye? Saiki pacarku, calon bojoku mbok pek. Iya. Kowe dadi Iya. terus kowe bangga ya ngono kuwi? Bangga. Nggih. Loh, enggak ngene kowe bangga. Lah aku mbiyen ki yo ngene iki nggih. Ndang lokno apa nggih. Oh, lah terus maksudmu piye? Saiki aku arep rabi karo pacarku. Heeh. Terus kowe malah anu. Wah, nesu ngangge anu iki. Anu ki. Terus kowe malah ngerebut pacarku. Kowe WA-ni bojoku. Kowe dolan ning kono mbok video. Saiki aku ngerti lho. Ngerti videone kuwi karo kowe karo Ora tak video tak live. padha wae. Oh padha ae ya. Terus maksudmu piye? Ya wis nek ngono aku tak omong yangmu. Sik, Piye? tak celukno bojoku. Ya. Saiki dipertemukan awak dhewe wong telu ya. Iya ya. Sulama, rene. Betul, ayo. Lah iki fenomenane bocah saiki ngene iki. Ayo Sul. Ndang, ayo. Rene kowe. Maksudmu piye? Nek kene anak calon bojomu kowe ngrangkul-ngrangkul Umi iki piye maksudmu? Lah dhek senenge karo aku kok nyapa? Lah kowe nek seneng karo Umi ngopo kok arep ngajak rabi aku? Lah, iya. Saiki aku bojak tunangan iki piye maksudmu? Hah? Oh, piye? Sik to. Maksudmu apa? Hah? Ora sik-sik. Enak Umi. Kuwi lanangane yo kakrok. Sing tegas dadi lanang yang tegas, menyelesaikan masalah. Rusak. Alasanmu apa? Takoki, Jeng. Alasanmu ngapa kok enak Umi? Kowe apa tau jajal Umi? Yo maksud Ora, ngawur. Enak. Ya wis. terus kowe nembung ning wong tuaku kaya ngono kae kowe arep ngajak rabi aku kowe wis tunangan karo aku terus maksudmu piye? Alasanmu apa? Karep loro bojo. Karepmu apa? Loro piye? Loro bojo. Ora sudi aku mbok madu karo cah kaya ngene. Lah ayu iki kok karo ngono. Nekat iki. Berarti kowe luwih milih Umi timbang aku. Iya. Saiki kowe ngomongane wong tuaku. Ngomongane wong tuaku. Iya, Leng. Ya mbok piye caramu lemu ngomong? Kowe ae sing ngomong. Kowe iki kok dijak sepelan kok ngono to kowe iki kok. Aku ora iso sepelan. Ya wis saiki kowe ngomongane wong tuaku nek kowe ora sida rabi karo aku ora sudi mbok madu karo bocah iki. Aku dadi wong tuane. Le. Kowe iki cilik tak gedhekke. Gedhe tak pinterke, pinter tak benehke. Kowe saben lunga ka omah mesti njaluk pangestu. Aku mesti mangestoni kowe muga-muga kowe ora enek apa-apa. Nggih. Nyatane kowe iki nyapo kucluk. Malah teko tak. Kok malah bahagia teko. Aja kaya ngono kuwi. Dadi wong lanang sing antepan rasane, sing tegas. Saiki pilihan ing antarane Diajeng karo Umi Hafifah. Pilihan salah siji. Kira-kira milih sing ndi? Niken, Pak.
Kowe iki iso ngrungokne omong aku apa ora? Antarane Diajeng karo Umi, kowe milih ndi? Ji, Dua kudu salah siji. Sopo ya? Coba mecelek kowe. Yo. Taiteng pentelu langsung sebutan jenenge. Siji, loro, telu. Enak kabeh, Pak. Jenenge salah siji. Ayo. Ji, ro, lu. Umi, Pak. Umi. Mergane? Ayumi. Ayumi. Nggih, insyaallah. Lek ngono pendapatku karo pendapatmu padha pancen ya ngono. Lah bapake dhewe ya kocluk. Lah ya. Oke, terima kasih untuk Diajeng dan juga Mbak Umi dan juga Mas Sulomo. Nah, dok ngadeko. Birgita. Birgita sing pacare gandeng karo Niken Salindri. Kaya apa ekspresimu? Ken, apa? Kowe tak anggap adik kowe iki. Lah kowe lho ora tak anggap kakak. Kowe tak anggap adik. Oh ya tak beda. Tak jaki riwa-riwi. Jare sapa wong sing mbayari panggah aku Ojo guyu Bir. Iki aku nesu lho kan. Aku anggapmu ora. Aku nesu iki. Aku nesu kowe tak anggap adik, kowe malah gendaan karo pacarku. Oh, pacarmu sumbing no. Aku ning Solo. Pacar sing ndi? Pacarmu ki akeh lho. Mutiar. Sing ndi ya? Aja lho kan, sing kae lho kan. Sing ndi? Sing dalang apa sing ndi? Pacarku mantanku dalang kabeh, aku ya bingung iki kan. Lah iya. Kok malah pamer iki piye kowe iki? Kowe tak anggap adik. Serpak tulutur. Kowe tak anggap adik kan. Saben pacarku mayangan kowe tak ajak tak dadekne bintang tamu kan. Kowe malah tega kan. Kowe malah selingkuh ning buriku kan. Kowe tega karo aku kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Sepurane. Sing greges ki yo pacarmu kok. Asline pacarmu mbok godho kan. Aku orang godo loh. Bayu, sepurane ya Bayu. Kowe ngirimi foto-foto seksi nang gone pacarku kan? Udah aku Bayu. Aku dhewe sing jalo Bayu. Kowe tega malah mbok kirimi kudune kowe nek ngerti aku Bayu ora mbok kirimi kan? Kuwi ngono, tak kirimi fotone seksine wedhusku. Udah aku. Tak delok ning WA-ne. Transferan 500 juta ning gonanmu kan. Akeh men to. Kena pacarmu melarat kabeh lho. Akeh men 500 juta. Aku ora nyindet. Ki gayane lho kan gayane. Aku dadi murahan ngene to rumah saku. Mbak mbok ganti to, Pak. Etok-etoke diwalik ya. Ha, diwalik. Diwalik ya. Pacarmu selingkuh karo kae. Biasane kuwi sing rebut pacarku, Pak. Nah, iya, kuwi tukang rebutan pancen tok. Direbut terus kok. Sampake. Mbak sumpah apa piye? Oh. Apa? Kowe? Nyapa? Cah wedok murahan. Ora murahan iki lho nyapa kok murahan? Lah kowe ngapa kok karo pacar kuwi? Lah pacarmu gelem karo aku lho Ken. Nek kenyataan lho ya, Pak. Nek kula ngoten mboten kakean ngomong, Pak. Piye langsung biasane piye? Celeng pateni tel ngono, Pak. Kowe wedok iki. Sapa, Pak. Bagi aku lebih karo kowe Ken. Perang kan lagi perang. Gunung jeblok tak langkai segoro geni tak genglangi. Wah, elok men. Kuwi lagu sekti kan. Ya terus aku ya sekti ya wonge. Mbok aget aku wedi karo kowe kan. Sapane Pak, perang Pak iki Pak. Angger. Pak pedang Pak. Jenengan kula geraji napa? Ojo. Aku ora melu-melu aku. Godo Pak, godo. Ya. Alah kecilian. Celurit lho iki. Oh ya. Sitoke Pak, aku Pak. Sing apik. Aku tak ngasah celurit sik Pak. Godo. Lah ora. Kulinoro ngene iki ta kowe.
Lah kok radil, Pak? Kok radil? Kuwi landhep kuwi cian. Iki lho tumpul. Kuwi paling dikemekne gur kerih kok Lah iki kan perih. Barang, Pak. Aja takon jenengku Niken Salindri lek ra kowe mati ning tanganku. Maju kan aku ora wedi. Kowe wis nglebut pacar. Jujur, Pak. Lah mati kabeh sing dalang sapa? Niken ya asem aku dikatone ora nggih. Lah, ini begini, Mbak Niken dan juga Birgita serta para penonton semuanya. Ini menjadi bukti bahwa sinden itu adalah kreatif walaupun tanpa pelawak dan dagelan mampu membuat jenengan tertawa dan terhibur. Inilah sinden zaman sekarang. Ngono kuwi. Salaman sik tukaran tenan. Salaman sik. Jane suto. Engko tak wae jajanku. Apa jajanmu? Lah aku pedhot karo yangku gara-gara awakmu to asine. Gak iso. Lah nyapa yangku kaya ngeleki fotomu ning Instagram. Astagfirullah, aku teman Instagram tok kan. Alah ndak percaya aku. Nang malih putus aku malih. Aja curhat nek kene to dikira tenanan iki. Oke. Wis barek ya. Terima kasih luar biasa Niken Salindri elok. Jenengan tetap berdiri Niken, Mbak Birgita duduk lagi. Ah, nggih, luar biasa. Elok tenan nggih. Sekarang hiburlah warga masyarakat Kepanjen Pace Kabupaten Nganjuk dengan lagu-lagu pilihan dari Ibu Lurah. Jenengan nembang siji pisan kas, ya toh. Bar kuwi Bu Lurah saya beri waktu untuk memberi tali asih kepada para waranggono termasuk Niken Salindri. Iya, Bu Lurah, monggo menika mumpung. Sing mriki nggih. Ngancani Bu Lurah nggih. Nggih, ya, dawa mriki Bu Lurah. Ku tak tang tang. Monggo Bu Lurah, yuk. Lah Pak Lurah pundi to Bu kok ditegakne jenengan minggah piyambak niku. Nggih. Monggo dawuh riyin menapa sebabipun jenengan paring wujudipun tali asih dumateng waranggono utawi sinden. Nggih. Matur suwun ingkang kathah damel Ibu Sukesi sampun wau sampun mujudaken saged krebab kali Mbak Niken sampun kitir jumilir coba panjenenganipun Pak Lurah. Nggih. Nggih, Bu Lurah, biasanipun menawi Bu Kesi jenengan dawuh krebab lek teng Ponorogo langsung disawer 1 juta Bu Lurah. Mboten sementing tahun ngarep wayangan melih mawon pun matur nuwun nggih. Pak Dalang. Ya, niki kula diparingi buket. Niki mboten sembarang buket lho. Isinya ada merah-merah. Jenenge apa to? Buket apa? Buket. Lah menika tondo tresno saking Bu Lurah kagem kula lan waranggono. Mugi-mugi Bu Lurah sak keluarga tansah pinaringan kegiatan lahir batin Bu. Amin. Momong warga masyarakat wonten mriki nggih Bu Lurah. Matur nuwun ya Allah sami-sami. Bejone Pak Lurah, begane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo Pak Lurah. Nggih. Cantik kaya ngene kok ya ampun. Nggih. Sampun niki Bu. Sampun nggih. Matur suwun. Mboten lho Bu, Pak Lurah teng pundi niki, Pak? Teng warung. Masalah malah ngopi kayak nggih. Pokoknya intinipun selamat sukses kagem panjenengan Pak Lurah. Semoga amanah dan juga mendapatkan berkah. Seluruh warga masyarakat yang wonten panjen mriki mugi-mugi hayu rahayu
putra putrinipun soleh lan solekah. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Terima kasih. Nggih sami-sami. Matur sembah nuwun Bu, sehat selalu panjang yuswanipun. Nggih. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Lurah Panjen luar biasa tresno karo budaya. Nggih. Alhamdulillah Elah. Pak. Ambune lho Pak. Piye ambune? Ambune duit. Ah iya to ngono iki. Tondo Alhamdulillah Pak. Kula benjing kan tasik bablas-bablas. Siap, piye? Benjing jam 7 kan teng Semarang. Heeh. 7 pagi. Siap. Terus bablas malih teng Jakarta, terus teng Batang, teng pundi. Niki sangune, Pak. Kok iso? Lah kula mboten anu digawane sangu kali mamah wau. Sangu sing berupa materi dhuwit ngono to? Heeh. Ora digawani. Mboten. Ora apa-apa anggar digawani ATM aman. Nggih. ATM di. Ora ngerti ATM to sampeyan? Ndak ngerti aku ki. Aduh mesake. Lah piye apa njaluk tambah bulurah? Ora sampean wis tetep sampean wis ya senimane kaya bapak lho. Seorang dalang aku ora tau nyekel dhuwit mboten nate. Apa-apa Masa mesti to, Pak? bugasi. Alah tenanan. Berarti ngoten niku jenengan sukane Bugasi sedaya. Nggih, dadi bruk metutuk teng Bugasi, Lah, nggih. sing ngebrukne aku sing metutuk Bugasi kae ngono lho. Piye to Pak maksudnya? Bruk metutuk, aku entuk Metutuki dhuwit. apa? Metutuki kaya gunung ngono lho. Heeh. Dadi aku karo Pak Lurah diparingi dhuwit ta mau. Terus akhirnya tak tampa, tak brukne, akhirnya metutuk ngene Bugasi ngono lho. Oh, berarti tabungannya teng kene Bugasi. Wow. Nadyan sampean ora nyekel dhuwit, ning semua kebutuhan sampean sudah di-cover oleh mamah jenengan. Sudah. Oh, Makanya kula ngono nggih kuwi. ngoten to, bruk teng kene Mama Nggih. sedaya. Apik kuwi. Sampean tulang punggung keluarga yang bisa dadi lantaran saka Gusti Allah nguripi keluargane jenengan kabeh. Wah, Amin. pahalane top kuwi. Amin Pak, mugi-mugi nggih kula langgeng awet teng kene dunia seni, Pak. Amin. Lah nek dunia ndilirane seni. Nih, Arep dunia kan ndilirane dunia seni. entertainment itu kan pasti ada pasang surutnya. Oh betul. Tapi Nggih. aku tuh bertahan supaya tidak surut, Carane piye kan? tidak sombong. Tidak sombong. Oh iya. Ada lagi? Selalu mentaati perintah orang tua. Ah iya. Mergo ning donya ki ora ana donga sing paling ampuh kejaba dongane mbokmu. Nggih. Mula bejo kemayangan sampean urip sik ditunggoni karo mbokmu iki bejo. Nggih, Ngono Pak. kuwi. Heeh. Leres, Pak. Heeh. Semari kesel pisan. Sampun. Wah, genduk niken salindri. Ya, jan. Mik yo nggo dhewe. Ayo, pancen yo golek penake yo. Rego Mboten, piro? Rego piro ngono? Niki mike Madangkara, Pak. Apa ya? Apa ya, Om? Apa? Nggih, lek mik kula mboten kula beto damel benjing. Oh, eman-eman ngono, batune ya. Nggih, mboten anu dicangking teng Mayangkara mik kula. Niki Oh. wae mboten kula beto. Ora nek anu cadangan mik sing rego-rego 150 juta apa pira ngono. Enten, Pak. Heeh. Mike kathah. Ndang nggih didamel teng Mayangkara. Oh, pentas. Nggih. Budal dhisik. Wah, iya coba kaya apa. Lah, engko ketoke piye ngangge mik Madangkara ketoke piye? Oh, Lho? mboten, Pak, mboten, Pak. Ora ganggu Sami suara mawon, dan karaktermu mboten, toh. Pak. Aman toh? Mik mahal atau tidak mahal itu tergantung dari suara kita. Oh. Nek iya. wis suarane asline apik arep nggawe mik sing model piye ae sing rega 50.000 ya panggah apik. Lho kuwi lho, rungokno kuwi sindan-sindan Madangkara rungokno. Mik ora kudu larang-larang ya toh. Nggih, mangkane kula mboten tumbas mik sing larang-larang to, Pak. Iya. Cukup 100 juta mawon pun cukup bagi kula. Piye? Lah kuwi mikmu iso nggih tuku gamelan malah ora ayo. Nggih ning wesi ayo. Lho, gamelan saiki ora ngerti to, Nduk. Nek sampeyan gelem tuku sing kualitas ngene iki, sak M luwih lho, Nduk, regane ngene iki, Nduk. Pila to, Pak? Mergo Ya saiki kaya Allah. perunggu ngene iki wis angel golekane. Timah iki khusus zaman biyen, saiki sing wis Niki larang. jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase ngoten lho. Iki wis dudu nangku. Sing duwe hak dudu aku. Sinten? Iki wis tak kene karo mbokmu Bugesi, biyen tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek dalangi ngoten niku ya, Pak ya. Iya no, iya. Wah. Lek bojone seniwati lho, lek seni ora seniwati ya angel diarah ning Oh gamelan. iya, saya tak golek dalang aku, Pak. Ya iya, amin. Wis pokoke ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri akeh, Anu, Nduk. anake jenengan mawon apa pripun, Pak? Hah? Sapa Rambu to? Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Kowe ndek jaranan carita. Seperangkat alat
jaranan serta barongan. Ayo, barongan beserta dengan pecutnya. Ayo. Ngono kuwi yo, Lestari ya, Nduk. Niken Salindri coba kaya apa nggih. Sing nderekne Mbak Putri ki mau. Ndi Mbak Putri? Nggih, Mbak Putri enten Bude. Nggih Iki Bude kula terus enten Mas Rijal. Pun lahiran buke? Dereng. Dereng nggih. Ketingale bulan niki, Pak. Bulan niki nggih. Nggih, bulan niki. Oke, engko dikabari lho Bapak ya. Teng napa, Pak? Loh, Umi iki duwe adik wedok sing jenenge aku mbiyen. Oh. Tak jenenge Pandam sapa, Pandam ing katresnan apa sapa? Pandam Tri Maharani. Yang artinya? Pandam itu adalah keindahan yang berupa api yang penuh dengan semangat. Pandam iki napa mboten godhong to, Pak? Godhong pandam sing damel sego. Kae jenenge pandan. Pandan. Pandan ini napa mboten kewan? Kewan apa? Kewan lucu. Kae jenenge panda. Oh, panda. Apa neh ayo? Wis, Pak. Ayo bocah ya pinter mbanyol kok ayo. Niku jaler napa Stri? Sing ndi? Pandam niku. Ya Putri no. Oh, Putri. Pandam. Wis ge calone adimu lanang apa wedok? Cewek, Pak. Oh, cewek. Nggih, kula sedih asine. Duwe adik cewek kok sedih. Kabeh-kabeh kok wedok. Nisa wedok, kula wedok. Sing terakhir niki nggih badene wedok. Loh, aja kaya ngono kuwi. Sampeyan kuwi ya yen diberi anugerah kodrat dari Tuhan wedok, pasti ada hal-hal yang positif dan juga bermanfaat. Lah, nek wedok kabeh iki lho Pak, pemene kula tumbas klambi. Lah liyane nggih melok meri lho Pak. Ya ditukokne wong nyatane mampu kok ya. Ya Pak. Kaya Bukesi pas laire rambu karo rangkung, bah mesakne lho, Nduk. Wih, jam 09.00 bengi ngeden, ora metu-metu ora lair-lair. Terus? Adikmu ki lho rambu rangkung ki lho. Nggih. Akhirnya tak getak. Le, Nduk, ndang metu, dalane nggih gentenan karo bapakmu. Dalan apa, Pak? Lestari mangko, terus. Anu, Pak, dalan bayi. Malah dicethake. Ayo. Nggih to, Bu. Ngono kuwi. Dengan dijahit napa mboten? Ora dijahit diobras. Nggih. Maksud kula iki operasi napa normal? Oh, operasi. Operasi kabeh kae, adik-adikmu operasi kabeh. Oh, nggih alhamdulillah. Sampeyan mbiyen operasi apa normal? Kula normal, Pak. Wah, iya. Alhamdulillah. Mamah niku pas metengi kula niku to. 9 bulan niku tasik ditinggal montoran piyambak teng kene pantai lho, Pak. Langsung benjingin niku langsung merocot kula niku. Oh iya. Mbokmu mbiyen nyidam apa iku iso duwe anak kaya sampean iki? Ngidam napa nggih, Pak? Kula mboten ngertos nggih. Ngidam napa? Oh, ngidam iwak sumbing, Pak. Iwak sumbing ki apa? Dimaem to. Lah iya. Monggo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Matur sembah nuwun, Ibu. Nggih. Nggih, amin pangestune. Nggih. Terima kasih. Iya. Mengko lagu-lagu liyane diaturake nggen goro-goro ya, Mak. Mergo iki nganjuk, Nduk, ing antarane lagon, lucon lan lakon kabeh kudu kecakup. Iya bener. Intine selamat sukses untuk sedaya para warga masyarakat ing Panjen mliginipun para perangkat wabil khusus dumateng Mbah Lurah Sugeng. Hayu lan rahayu. Ya. Yo, rarakit mbacutne gelar cerita. Monggo.